Kediri yo. Sri huning mos dikutukan labu tresna lan sapaya lati marang raden wiratmaya kawas prasaja anak dorata. Anakku wadon lintang Kairo. Ayo. Lintang saiki semene gedene. Ayo. Biyen ki petuk karo aku terakhir sak kucing sian. Ayo. Saiki wis sak perawan. Jogja Jogja memang istimewa. Ayo. Nduk, jemeneng nduk. Nggih. Duduk, duduk. Pak Dalang Ki Cahya Kuntadi nderek mangayu bagya badhe nyuwun gending Sri Huning dipun tayupaken suwun saking kula Bapak Sutaya grup Singa apa Bakah nggih teng Lewan iki luar biasa lho Pak nggih to saderenge wonten ringgitan iki sebelumnya tuh acaranya juga padat wonten pengaosan gajahan dangdutan. Wah luar biasa hebat doa bersama luar biasa Nggih sugeng dalu Bapak. Nggih sugeng dalu. Alhamdulillah. Dangu sanget mboten kepanggih panjenengan. Wah wis pirang-pirang tahun ket pandemi kan to, Nduk? Nggih. Masalah. Jan pas tasik ndamel masker nika kula jan tasik walit. Oh. Sak benik nika. Ha iya saiki masalah wis duwe sayap ya iso mabur ngono iki. Saged. Nggih mboten, Pak. Kelas pinter sakniki? Kula kelas 2 SMA. 2 SMA. Nggih. Alhamdulillah. Dijodokke dipertemukan oleh warga masyarakat Nglewan kula kali panjenengan lan iki Mas-mas Madangkara. Nggih, alhamdulillah. Kali Om Dodok niki. Om Dodok, ya ampun. Iya, gimana kabarnya Om Dodok? Selamat malam Om Dodok. Selamat malam, sehat, Dik. Sampean piye, Dik? Alhamdulillah saya juga sehat, Mas. Makin dewasa makin cantik. Masya Allah. Suaranya yo tambah HP. Terima kasih Mas Dodok juga. Semakin kita sering berjumpa ya Mas Dodok, Mas Dodok semakin ganteng, perutnya tambah besar. Ini udah isi berapa bulan Mas Dodok? Ini 30 tahun mancing. Ya Allah, para bosok kuwi ning weteng. Bosok ki omongane gak enak. Arep ngomong semakin gaji ngene ya ora mentawon. Iki kok enek suara tanpa rupa ya Mas? Katene entut dadi. Hah? Siapa iki Mas? Halo. Selamat malam. Ya, Mbak. Mbak Lintang. Ya, selamat malam. Iya. Iya. Mengucapkan apa pada acara malam hari ini di Desa Nglewan? Saking dalam jam pinten, Dik? Endi to Mas wong iki Mas? Loh, Kok ora ketok to Mas? Iki ayu kok siwer. kowe omonganmu sing Kayaknya aku kurang nggak enak, kayak kurang nyaman gitu ngomong Ya, sama. Iya. namanya astral kan seperti itu. Oh gitu. Iya. Astral. Kalau di Lintang gimana? Kabarnya sehat kan? Sehat. Tadi aku dari sampai sini Mas, Iya. langsung diajak makan-makan bareng-bareng tadi sama Bapak Suwandi. Nggih, Pak Kades. Nggih, kalih Bapak Babinsa, Bapak Supri, Bapak Mas Dito juga, Nggih. Bapak Babi. Babin Kamtibnas. Babin luar Kamtibnas. biasa. Oh, Nggih. datang langsung dimakan ini. Ngawur ya. Iya, nyambung.
Lah aku lek kaya uang sing nyelewarne ngono kuwi ra trimo ya Mas ya. Ra trimo. Soalnya salah ya kan Mas Iya, ya. iya, Salah iya. tuh ndak boleh dibela ya Mas. Wis to Dik ora usah ngurusi lek sampean karo aku ki cocok. Dan Yen cocok. dicondro Mas. kaya Romeo and Juliet. Ya. Jejer Jejer yo Jejer Cocok ya, ora iki sing pantes menile wong ya. liya aja ngomong dhewe. gandengno Dik gandeng. Nah. Bapak Ibu sedaya mawon jujur nggih, cocok napa mboten Mas Datuk kalian Lintang? Wah, lho, krungu kowe. Gua. Emane omah. Timbang kono ya Mas randuwe ya Mas ya. Timbang- Ora duwe apa-apa, elek-elek pantes wong iki urut kaya ngene iki lho. Nyapa? Kepala, bulu, awak, sikil, Wah. apa duwe? Lho aku yo urut kok. Ayo kowe bar kepala bablas awak renek gulune no. Wong iki mbok duwe gulu. Masa sampe randuwe gulu to Mas? Duwe Dik iki lho. Ya jali piye-piye. Iki lho gulu. Lah ndak rekoso. Cara ngeceknya piye Mas? Lek ngecek duwe gulu apa orane piye Mas? Aku celokna. Nek duwe gulu ngene. Mas Komet. Dalem. Lah, Duwe apa? gulu ya berarti ya. Aku ya padha ae. Mas Dada. Dalem. Loh, masa awake Mas? Pancen paketan das langsung apa. Lho tenan tong loro atiku neh kowe. Nyapa to? Lah kok nyedok aku ora duwe. Ora Kowe ya. nunut sapa? Nunut kowe. Ya, apa? Dik Lintang. Dalam. Aja rungokno omongane wong sing gak genah-genah kuwi. Ah, Sementing nggih. aku karo sampean ki iso nyawiji dadi siji. Nyawiji. Yen tak ibaratno sampean iki kaya to rembulan sing ana langit dhuwur. Aku kang dadi lintange nyawiji dadi sing nyanding karo sliramu wae. Lintang kok cilik? Lintang kok gede? Kok cilik piye to sampean iki kok kamene gedene kok cilik piye to? Ya, kudune lintang aku. Awake dhewe bisa bersatu ya, Dik ya. Iya, kamu itu bagaikan astronot yang melayang gitu. Masa? Heeh, kan gede ngono. Astronot mesti karbit melayang. Hah? Astronot ra iso mudhun kita. Iya. Kowe kok sirik to, Mas? Kowe kok Tapi sirik to? iki kae pas ra bejo Mas, makane ceblok kon dhuwur. Ambuh. Ya. Sampean bulane aku sing lintange, awake dhewe bersanding dadi siji kok. Inggih Kang Mas. Ono. Kamu bisa nggak merayu aku gitu pakai lagu bahasa Inggris gitu? Oke. Hah? My book, My book. judulnya My book. Kok kayak cas sekolah book iki apa Lah wong buku to, rayu Mas? basa Jawa ora karo-karoan kok bahasa Inggris. Lha kuwi lho watuke fales. Lah Mas. beda karo ingsun kok ya. Kowe lek kowe Ingsun. piye swaramu? Oh iya tek ngomong karo Mas iki lho. Apa? Ya Piye? anu nada anu Asmaradina Mas. Bisa kowe. Iki lho enten pamundhute Sri Huning niki. Wah, Sri Huning, Mas Yobi, Mas. Mas Dodok saged sareng karo Gendhek Lintang. Nggih. Oh, merayu pakai tembang Sri Huning. Ah. Nggih ingkang ngripta Bapak Haji Sukron Suwanda nggih. No. Putri kang listieng warni Sri Huning Mas Duka Tuban. Wis ayo suarane kepenak. Hmm? Pamane ning alam donya ya, Dik. Nggih. Ora enek wong lanang liya kejaba wong loro iki, sampean milih sing ndi, Nduk? Milih bunuh diri ya. Aku milih sapa? Kok iso bunuh diri piye to? Lah nek ya tekek loro kita. Nek ndang oek ae kok ya. Kok iso tekek piye to? Kok iso kene menungso ya kok. Putra Kanjeng Sira lawe Duk brangkung bejana
kopi no paling kene ketok klenyer ireng. Saking putih kulite sampean. Mergo duwe gulu ya. Nggih. Sambali rono ne ta. Kowe mari ora duwe gulu kaya ketok kopi. bener. Kabeh mari perbandingane bojomu. Jane ngombe susu ya ketok ireng ae. Lah nyapa? Masa yo ireng lho to. Ireng dia tapi kan manis. Wah, ngono. Timbang bojomu, ben bojo kok gedine bobote 187 Iya, ya lah kuwi bojo apa, Mas? Lah iki bojone iki mlebu jedenge lawange dibongkar dhisik kok. Aku rumah tangga iki dandan ping 18 lho. Jeding. Ngono ra mbok ijolo loro. Iki ciri-cirian loro ya apik. Iya, gitu. Tan wurung sri huning gugur dadi mustikane Jenun sewu nggih Bu Kesi. Ngapunten Pak niki kula minder sekali kula. Nyapa? Nyapa? Dalam kan Ibu nggih rumiyin ingkang ngajari kula nggih raketang titik-titik ngono lho Mas nggih ikut diajari kula awet kula alit kelas 3 SD nika. Mula nek wis diajari Bu Kesi sampe Nggih. butekno iki. Nah, nggih nun sewu nggih Ibu nggih. Nggih. Mangke ketok lek grogi ndang raup mawon. Ngomong enek tandon nang kene lho. Yo. Ya tandone ra duwe gulu, Nduk. Oh iya. Nesu. Milih para ngono kuwi ya. Milih tapi ya Mampet. takok milih ora ya milih wong tandon. Maka Sri Weningipun gendhek lintang Kairo Mitten Kediri yo. Sri Huning Mas dikatuban labu tresna lan sapaya ati marang raden Wiratmaya kaos prasaja anak dorabati Sri Huning datang
matur menika kalawau Sri Huning Nggih. dipun garap tayub nggih mekaten nggih. Nggih, alhamdulillah. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak kami tua Mas. Hari ini kami tuanya hadir ada 3. Nggih. Nggih, Bapak Imam. Pak Imam nggih. Bapak Manir. Nggih. Leru. Pak Menir kok. Bapak Manir ingkang Pak pundi nggih? Minarno. Dalam Pak Minarno. Bapak Winarno. Minarno. Nggih, kalian Bapak Hemi. Nggih, leres Hemi, nggih. nggih. Ingkang pundi nggih? Kena Lo badhe duit. Nek ngomong sing cedhot, mungkin iki galak-galak iku salah dirabi kene. Ya malah ape duwe Nggih, keturunan wong sugeng kene. dalu, Bapak menawi badhe niki pripun Pak Dalam? Monggo menawi badhe duet Pak Wong. Nggih, Monggo badhe menawi duet. badhe duet, napa badhe nyuwun ngersakaken tembang badhe duet? Ki mau wis info omong karo aku. Infone Pripun, piye, Mas? Mas? Mergo acarane iki saking dawane. Heeh. Sampai arep nyumbang lagu ki rawani. ngono. Lah nyapa Mas? Lah kira-kira ya ora metu kok dadi wis entek Ora metu wis disiapne kabeh wis Loh, dicukupi kok wis tenan siap wae. ya, Mas. Mboten iki monggo ingkang kersa duit Napa monggo badhe mboten napa-napa. dawuh rumiyin? Mboten menawi piyai mriki niku biasanipun pancen menikmati Mbak. Oh, Menikmati. menikmati. Leres sangat. Sameneika genduk lintang saged istirahat sekedap. Nggih. Niki gentos kula tampilaken Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih. Ya apa nggih. Diratani nggih, Pak. Nggih, Setunggal fokus diratani. tunggal, nggih. Sutak tang tak dadang dang dang. Oke, berpadu dalam melodi. Yo, Yo. monggo. Menika Mas Dodok, Mas Komet, genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Oh, saking Tulungagung. Selamat malam, Mbak Wino. Nggih, selamat malam, Cak Dodo. Asli Tulungagung nggih. Iya. Perjalanan sini berapa jam? Saya aslinya Tulungagung tapi domisilinya di Solo. Oh, alah. Sampun hijrah teng Solo. Iya. Sampun hijrah teng Solo. Nama aslinya siapa? Winong. Mboten maksudnya nama untuk anak-anak kita nanti. Alah alah. Apa terus gelem mbok rayu kaya ngono? Menawa pas kilap kok ya. Bilang kondi kok. Lah wong elek nek gak ngeyel apa payu lho kok ya. Ya kok nyerang ngono. Nyatane kaya kowe jelasno dhewe. Mbak Winong sudah punya pacar? Belum. Oh. Alhamdulillah secara kebetulan saya juga belum punya pacar. Bagaimana kalau kita nanti orang suwe-suwe pacaran langsung nikah? Mau. Mau ternyata. Iki piye to, gak Mas? nyongkol. Anu to, Dek. Aku belajar gendeng. Pas kan bar ngombe pil sing randuk cengoh niki lho. Oh, Dadi pikirane Kayak kaya di bang kono ki sing lanang hula-hulu ya. Lho ngene lho Mas, wong wedok kuwi ora samok peksa, ben saka ati nuranine dhewe sing jawab ngono lho. Wah, jagakno ki ora oleh-oleh to nak aku. Lho, lah nek aku tak jajal dhisik Mas. Iya, iya. Wong lanang ki menang milih, aja wedi dhisik. Dewi Nong nggih. Nggih. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum kebetulan. Piye kok sok Kenapa kok? moro-moro kok Kenapa kok belangkonnya dilepas? Ya biar kelihatan ketampanan saya. Wah. Kira-kira tampan enggak saya? Enggak, tapi saya mau tanya, Iya. boleh? Boleh. Ini bajunya kok disetaples sini, kenapa ya? Enggak anu toh. Aduh, kamu jangan buat aku wirang dong. Ini disetaples loh Pak Yoyo, serius. Delokan ini Pak Yoyo. Ketoknya pancen tandune. terangno nyapa dikono itu. Ini kenapa? Ini adalah buat safety pengamanan. Penganan apa ya ora cukup lho kok. Keseseken. Lah ya lagi iki enek padasan diklambeni. Salah jenengan. Lah apa? Toren.
Wah, Lah, bocah niki pun bola-balik ditanyakan oleh para penggemarnya kok lama Mbak Winong mboten jaranan. Lah iya. Mumpung Ponorogo kene nggen riok, ya Nadianto riok karo Tulungagung karo Ponorogo rada beda, ning nuansanya adalah sama. Sama. Dicobi mawon ya, Pak. Boleh. Langsung ditunjukkan. Dawani raketang cekak nong gandengane ninggal katresnan. Ayo, coba. Winong nawangse. Yo. Jaranan dangdut kreasi rineng kenteng beksa Nenonano senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana nonano pintar agawe brangto sinden winong tulung agung Pindah Solo. aja nganti ninggal tresno bocah ayu dideke entuk suarane ya becik njogete saya bergas engko Mas Nggih, Pak nggih. nggih Ngertos kula. nggih digarap rong ramban sepisan dangdut kedua jarangke ya nang kene gulungono gulungo cak dodo niki mawon Pak Terne digulung nih Sampeyan aja ngece lho. mboten Mas Tahu nek sindir ngece dagelan sesuk kok nikah. mboten Mas Masih nikah karo wong liya. Ayo. mangga ninggal katresnan dados yo
Wah, Pak Cahyo, wah hebat loh jenengan. Pripun? Gadah sinden kok iso energik kados ngeten iki lho, hebat. Nggih, kula iman-iman. Kok saged iman-iman? Lho kaya ngene iki lak diman-iman kok lak ucul melu sapa-sapa lak kula bingung. Ngoten nggih. Kaya sasi ramene gampang ucul ngeten iki. Nggih.